nyaksikan iki apa sing ler niki? Sejarah watu terbang iki kok dijenengaken watu terbang ya napa, Pak? Niku kan cara awal-awal itu ngeten to, nek masalah watu terbang. Halo dulur-dulur kabeh, ketemu maneh ambek Cak Dombles. Salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia dulur-dulur. Nah, dulur kabeh tak dongakno sehat, tak dongakno bahagia, tak dongakno sukses ya dulur. Rumah tanggae adem ayem tentrem loh jinawi ya dulur. Anak putune dikai seger waras kabeh dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Kupat lepet taline janur dulur andun slamet sak umur-umur, gak tegal ya gak sawah, gak mangan ya gak betah. Korek kelontongan, watu titikan, klepean, ya kloyongan, oleh setitik satoan ya dulur. Krikil anake watu, ayo dipikir ambek mlaku ya dulur. Kembang turi melok-melok sega wadang karen sore, gak peduli wong alok-alok wong sandang pangan golek dhewe ya dulur. Nah iki dulur, Cak Dombles mlaku-mlaku iki menemukan sebuah batu terbang. Nah, iki watu niku kaya muluk dulur. Nah, iki batu terbang di atas kampung Mojopahit seperti ini dulur. Nah ini kayak ini dulur ya. Nah simak ya dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Ono lupat-lupute omongane Cak Dombles, ono video Cak Dombles kurang apik. Cak Dombles njaluk sepuro karo dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Nah iki di Desa Jenggring dulur. Nah, Mojokerto Jawa Timur ya dulur. Simak dulur ya. Nah, kita pakai gini dulur. Nah, itu. Kayak ngono ku dulur. Nah, itu ada orang kampung nyoba tak tanya. Ya dulur sama orang kampung itu ya dulur. Namanya sinten Pak? Jenengan Pak? Bapak Slamet. Pak Slamet. Niki desa pundi Pak? Jenggring. Niki sejarah watu terbang kok dijenengaken watu terbang ya napa Pak? Niku kan cara awal-awal itu ngeten to, nek masalah watu terbang niku. Asale zaman Londo niku pengen niku niki kan termasuk curah paling dalem. Oh, nisor niki ya. Oh. Terus marang ngoten. Dan iki sing niki dirokokaken bucal mandap. Dadi sonten di bucal mandap dirokokaken kali londo-londo kanjang iki. Terus marang ngoten isuke pun wujud ngaten mati. Oh, balik mriki mari. Dadi sing ler niki kula nyeksen iki apa sing ler niki. Nggih. Niki bingen niku diuruki ebor iku ecocokan. Tasik cilik kula. Nggih. Tasik cilik kula niku di niku di uruki ebor niku. Nggih. Dan termasuk tiyang niku mboten niku mboten ngandel kata-kata ini. Nggih. Misale cara watu kok iso gedhe. Oh, asale cilik ngoten. Nggih, diuruki apa dikurupi ebor iku niku. Niki bingen. Nggih. Sing niki nggih, sing ketok niki. Oh, sing iki. Monggo dikupluki ebor maro gedhe ngoten mau. Lho, maksud iku nggih didamel misale cara dikupluki ebor niku bingen niku kan didamel ayar-ayar. Oh, nggih. Nah, di sekitare niki batu terbang niki didamel ayar-ayar. Niki Desa Jenggring kelurahan pundi, Pak? Sumber Kembar. Kecamatan Pacet. Nggih. Kabupaten Mojokerto nggih, Jawa Timur asian nggih ya. Pak, sini Pak Slamet. Nggih. Matur nuwun nek ngoten Pak Slamet nggih. Nggih, sami-sami. Nah, kaya ngono kuwi ya dulur, penjelasane warga kene jenenge Pak Slamet, masalah batu terbang di atas kampung Mojopahit iki dulur. Nah, kaya ngene iki dulur. Nah, ini terbang di atas kampung Mojopahit. Ini. Nah, dulur ya. Jadi kayak ngene iki watune. Nah, coba dulur ya. Dicideki. Nah, itu kayak ini dulur.
Iki pas nok pinggire embong dulur-dulur supaya lek terganggu suara-suarane sepeda motor. Ya ngapunten dulur-dulur. Ale ana pinggire embong gede pas. Iki coba iki watu ngene iki. Ini watu terbang di atas. Ah, iki dulur. Kayak gini gitu. Sangat unik dan sangat langka. Sak Jawa Timur ada batu terbang seperti ini. Coba Cak Dombleh mumet ya dulur. Ayo ditelusuri bareng-bareng dulur. Sak Indonesia lan sak dunia batu terbang ini seperti ini. Kayak ngono ku dulur. Njene cangkruk dulur. Gak nyentuh sampai lemah. Sangat luar biasa. Wah, misteri dulur-dulur ya. Watu ini misteri sekali. Kita Dombleh mumet nyoba. Seperti ini Cak Dombleh. Dulur. Nah, coba Cak Dombleh nongkrong. Iki pas sono di isor wit kayu. Iki ana dhuwure kampung dulur. Watu iki. Terbang seperti di atas kampung Mojopahit. Ini keteluan. Seperti ini. Dulur. Sangat luar biasa. Ngapunten dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia ana luput-luput omongane Cak Dombleh utawa ana videone Cak Dombleh sing kurang apik. Iki Cak Dombleh njaluk sepuro karo dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Nah, kaya ngene iki watune ya dulur sing watu terbang. Ndek dhuwure kampung iki dulur. Soale ndek isor kono ana kampung dulur, dadi ana dhuwure kampung. Lah kampung iki masih kampung keturunan Mojopahit, wilayah Mojopahit. Dadi watu iki terbang di dhuwure kampung Mojopahit. Soale kampung iki wilayah wilayah Mojopahit dulur. Nah kaya ngene iki. Iki watune sing watu terbang asli sing ana kono kok ketok dulur ya. Nah iku gak nyentuh tanah. Lah sing iki. Nah iki sing paling yoni dulur iki sing tau rutuh mang isor kono terus tuh balik ini maneh dulur. Nah iki ada kayonian seperti telur ini batunya. Batunya seperti telur. Nah kayak gitu dulur. Seperti ini. Nah ini pas di isore wit.
Watu gak nyentuh tanah seperti ini. Sangat luar biasa. Bisa dulur-dulur ngapunten dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia ana luput-lupute omongane Cak Dombleh utawa video Cak Dombleh sing kurang apik. Cak Dombleh njaluk sepuro kalau dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Nah gitu dulur tak doakan sukses rumah tanggae adem ayem, anak putune dikai seger waras kabeh. Golek seneng pangan gampang ya dulur. Cak Dombleh mek iso donga dilunga karo dulur-dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia. Ya iki videone Cak Dombleh menemukan sebuah batu terbang di atas kampung Mojopahit ya dulur-dulur. Nah kupat lepet taline janur dulur-dulur andun selamat saumur-umur gak tegal ya gak sawah gak mangan ya gak betah korek kelontongan watu didikan klepean ya kloyongan oleh setitik satoan ya dulur. Ngunduh karo dilembali dulur-dulur awan-awan golek kancane pancen soro dulur gak duwe golek sing dipanler meres tenagane ya dulur. Krikil anake watu ayo dipikir ambek mlaku dulur-dulur jenang klopo gula Jawa cekap semanten piatur kula matur nuwun.